lampai upo cok adat poro hito bisa dino wonten ingri kandang kemis pai selalu siapa wangso sewu kawanatus kawan dosa setunggal hijri utami kawan yukur oktober wangso kalian sombolas bahasa pamaya di pun saat ini bagi dibun diwara akan wakil Bupati Bantul Rawo Kasun Tos Pakrumatan Kanti Sunan Sangking Bapak Malagang Menko wonten bedanipun kaya dengan badi dipun tindakan wonten ing kalangan menika awit pilih lampai pun merpi bisa ingkang berkati irahan poro hito wonten ing pisan dening wonten ing waso kaliyan 19 menika munculaken satu bagi kolaborasi ing antawisipun agami kalian budaya kanthi panjoko mugi-mugi sakdo sansaya majeng sansaya mandhap sedaya baraya agung wonten ing laladan desa dipun. Sumangga para panjenengani para sedaya ingkang tidak wonten ing sirengetan adi menika sampun dipun tenggo. Thank you.
Bunda Bekti. Sedoyo sedaya pun parto sampun sami satoto. Kanthi menika lampahi upacara adat para hita. Di sandringo wonten ing ari menika. Kemis pai Selawe Safar. Warso sewu kawan atus kawan dosa tunggal hijriah. Ngleresi kawan likur Oktober warso kalewu songelas tumonten kapurwakan kandiongo sepisan noninji serah tinambining tirto mening inggang sampun winadan wonten ing salebetipun kendi sanging poro rois dumateng poro dukuh kasumangga akan sampun nanti kalau anu kesini udah di sini nih upacara adat poro hito di sandringo. Jejiban ingkang boten enteng menggaing kalenggahan dados lurah desa minangka jejering pangarsa pangayo miwah pangsing warga lurah desa kedah nengenaken kautame sepi ing kanistan sehingga saged lestari raharjo miwah sinuyudan dening baroyo. Kubelari upacara adat para hinto menika minangka wujud ing raos syukur miwah panyuwunan dumateng Gusti ingkang hakarya loka. Luhuring sedya mugia saksinten ingkang asta kalenggahan minangka lurah desa menapa dene punggawa desa ing wewengkon desa Gedhingo saged uwal ing Sukerta tebih saking tumindak ingkang minger saking reh kautamen satemah dados saged dados pangersani kawula ingkang wani ing bebener wedi ingkang nista siogelan wagah hamengku hamengkoni hamemayu ayuning pawono kanthi kegebengan hingarso sung tulodo himadyo mangun karso tukuri handayani saigo teman dados pancer pandoming kautamen tumrap sesamining gesang. Nah kados pundi bebering upacara adat menika sumangga dipun pirsani sesarengan lampahi upacara adat para hita kanthi asesandi Hambirat Sukerto Hanggayuh Mulyaning Sasomo sumangga.
jodang mulung waktu. Sampun medal saking pori ikang rinengku tumuju dateng sasono upacara adat ing kalangan menika. Kalian budaya.
niku boten nocoki kalian kapribadenipun bangsa Indonesia namung menika wong Jawa.
sinambung kataan yang sampai menipu lagi meniku pangarso pang pangarso mewah anggota Sandi BPD. Sandino Lurigi Bapak Agus Purnomo Lomba Beti Sasono Upotoro Tidak Rodipun Amping-Ampingi Porong Lomo Caca Satu Tiga Seripun Poro Ingkrek Panuntun Pambah Pring Gusti Igang Toho Kawoso Negi Allah Sobat Mataan Tiga Seripun Menikmo nanti pilih sepatus anggih pun makaryo minongko lurah desa boten limpang saking angger anggih otak kedatang sang engger dua tiga ikan mubedakan asik asuk sehingga lapai pakarian sakit umuk saya sedayani pun salah sekalian sejibani pun piyamba ingguri kendari pun berputus saking BPD merasing nani bilik lurah desa Kedah saged memitra ingkang saya kalian BPD Minongko suluhipun sedewargo ing desa Drimo Thank you.
Pandego Upacara Caos Palapura. Upacara Prahito Desa Bingung Siaga. Tindakno. Kanca-kanca, upacara Prahito Desa Bingung Siaga. Singgah Komo singgah Tan Suminggah Turko Sumingke sing asirat sing asukun sing awulu sing abau kabeh podo sumingkira ing telengi Jolone di thank you.
beto busana niro wonten ingkang abrit wonten ingkang cemeng wonten ingkang jentik ugi wonten ingkang menawi mujudaken satu ngeling peralam pinto bilih kita manusia menawi kok kemudian wonten ipun wongpo nepsi kasangsaran ingkang sajuga wujud satrio awarni petak dan dosa pralambito sucining diri pribadi ing manungsa ingkang keparang hanuntun dumateng margi ingkang utami sirnaning ampara murka mugia saged mahanani uwaling sukerto satpadan dos pangarso ingkang adil lan bijaksana lurah desa Ndringa arso ngadani upacara adat kanthi kapurwakan hamemuji dumateng Hyang ingkang maha wigat murih saged kasembatan ingkang sinedya tunggu tolak balak saking iblak sekawan ingkang dipun tindakan sekawan nguloko ingkang wonten ing desa Ndringa Thank you.
sembarangan Allahumma inna ka ta'lamu hawadijana kulilah takadira wa asli umurana fi jami umur Allahumma yasir lana umurana ma'arroh hadiri pulubina wa adjarina wa salamata wal afiyata fi jiwa jiwa wa la'ana kira usma ta'ala kuri syair syair Rabbana dalamna anfusana wa ilam tafillana wa ta'amna lana kulana minal khasirin Rabbana adina fitriya sanatau wa fila akhiratya sanatau wa fila adadadar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabi'in wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wa salam subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamu ala mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin ibaratati fatiha mesok toyo sambungipun lurah desa Delima kabupaten ipun Tirtomuni kabupaten Salem dipun kanthi lajeng dipun soal dateng lebeting panara kapiyodo kumandangi sholawat rodat ingkang micil saking dusun kori Tak lama lagi kita
Lurah desa sampun kondur wonten ing papan sekali. Pandika upacara caos palaburan. Upacara Prahita Desa Lingung Kalimono. Bubarno. Upacara Prahita Desa Lingung Kalimono. Kanca-kanca dikeparangake lega. Upacara adat ana gitu sampun paripurna. Kanthi menika dumateng sedaya paraga kepareng lenggah satata ing palenggan ingkang sampun kacawisaken. Lan dumateng ibu-ibu BKK kabiyantu dhateng paraga ingkang sampun salam. Mugi tansah kita tetepaken dumateng panutun kula panjenengan. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kaantu-antu menggah syafaat pitulunganipun fitni fitunya hadal akhirah. Amin. Sesuk nyuwun lumantar ing sik samudra pangaksana. Abit kula sampun cuman toko marak ngarso jenengan tiko nigas wacana anggen samyo eco sekeco unan tiko awit nuhuni saking kadang panekyo supados dira akan lampai hadi coro wonten ing rikalenggahan meniko
sepisan mali nyubun dumunturing si samudro panak sami dumateng poro aji sepuh poro pini sepuh poro sesepuh poro alim ulam ingkang sedoyanipun seestu sampun pontos ingkang ruh lebdo ing pitutur ingkang pantes lamun sinungguh ing pagurmatan dumateng poro pangagung pangebating projo poro satrio satrianing nagari ingkang estu minangka pandam pandoming kawula dasih ingkang satuhu kinormatan dumateng kersanipun Bapak Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Yudhaningrat Magister Manajemen ingkang satuhu kinabekten. Yun bang boten menawi aklen kok ngene pun kula nyebat sedaya menika mugi kok ngene pun dipun paringi menika. Dumateng panjenenganipun Bapak Halim Muslih. Bapak Abdul Halim Muslih. Nenengi wakil Bupati Bantul ingkang kinurmatan. Dumateng pangersaning Dinas Kebudayaan saha jajaranipun saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta menopo dene saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul ingkang kinurmatan dumateng Bapak Ibu anggota Dewan Perwakilan Rakyat saya menika saking DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta menopo dene saking DPRD Kabupaten Bantul ingkang kinabekten dumateng panjenenganipun Bapak Camat Dalasan Mustika Kecamatan Dringo ingkang kula beteni dumateng Bapak Ibu pangamping Desa Budaya Dringo ingkang kinurmatan dumateng pangersaning pawiyatan miwah dhateng sedaya dwija saking tataran TK, SD, MI, SMP, MTS, SMA ingkang wonten ing kukuban Desa Dringo ingkang kula peteni lurah desa miwah jajaran pemerintahan ing Desa Dringo ingkang kinurmatan saha Bapak Ibu para rawuh ingkang boten saged kula puji setunggal setunggaling asmo menggah kalengganipun ingkang kinurmatan. Saderengipun adicara wonten ing rikalengan menika kapurwakan keparang badhe kula wasaken kangge dados urut reroncening acara. Acara mesepisan nggih pambuka atur nggo kalih atur pambat Joharjo. Adicara ketiga inggih menika sabdo tama. Wudene adicara kesekawan panutup dipun lajengaken dahar sesarengan. Bapak Ibu para rawuh para ingkang dhumateng kinabekten ngengeti wekdal ingkang sampun hal dungkap siang sumangga adicara wonten ing kalangan menika dipun wiwiti kanthi adicara sepisan nunjuk pambuka dumateng Bapak Ibu ingkang rasuk agami Islam keparengo lisanakan kanthi wawasan basmalah wondene Bapak Ibu ingkang rasuk agami sanesipun Islam kasumanggaaken pambuka kasumanggaaken saestu nyuwun dumateng ing sing samudra pangasami akulit kawekto kawontenan mila urut wontening acara dipun ewahi angga kalih ninji kasmenaken sabdo tama saking panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Bantul kanthi menika
sasono mimah wacono sumangga katur. Kawilujengan saha karaharjan mugi kajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya. Ingkang kinormatan panjenenganipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat MM. Ingkang kawula hormati para pangarsa Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta menapa dene Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Ingkang kawula hormati Camat Kecamatan Dlingo, Bapak Kapolsek dan Ramil Kepala KUA lan sedaya jajaranipun. Ingkang kawula hormati anggota DPRD Kabupaten Bantul rawuh wonten papan punika panjenenganipun Bapak Suryono. Ingkang kawula hormati Lurah Desa Dlingo lan sedaya perangkat desa. Bapak Ibu hadirin hadirat sedaya warga Desa Dlingo ingkang kawula tresnani, kawula hormati. Puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing siang punika kita kaparingan kalodhangan wekdal lan sehat wal afiat saged sareng-sareng nyawiji makempal wonten ing upacara adat ruatan murwa bumi Desa Dlingo taun 2019. Awit naminipun pemerintah Kabupaten Bantul nderek remen nderek bingah sekaligus bangga bilih panjenengan sedaya warga Desa Dlingo ngetingalaken guyub rukunipun sehingga punika minangka dados modal kita saged nglajengaken pembangunan murih kemajengan sedaya warga Dlingo. Ibu bapak lan sederek sedaya ingkang kawula hormati. Sampun sami maklum tumrap kita sedaya. Bilih minangka warga masyarakat Ngayogyakarta Hadiningrat kita nggadahi kabudayan adiluhung. Kabudayan punika kedah kita lestantunaken, kita kembangaken. Murih gegesangan ingkang langkung sae. Khususipun wonten ing Desa Dlingo, umumipun wonten ing Kabupaten Bantul lan Daerah Istimewa Yogyakarta. Para leluhur, para winasih sampun paring wewarah, paring warisan dhateng kita sedaya ingkang awujud budaya nyawiji greget golong gilik. Menika penting lan perlu sanget sebab boten wonten kemajengan tanpa guyub lan persatuan. Mila ruatan murwa bumi Desa Dlingo punika kita niati guyubaken ngrengsengaken sedaya pembangunan wonten ing Desa Dlingo sebab kita minangka warga keluarga ageng masyarakat Kabupaten Bantul sampun gadahi pengangen-angen utawi cita-cita ingkang kaserat wonten ing dokumen cita-cita RPJMD Kabupaten Bantul injih punika mujudaken masyarakat ingkang sehat, cerdas lan sejahtera. Ibu bapak lan sederek sedaya ingkang kawula hormati, selajengipun kita suwun dumateng panjenenganipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat MM mangke kersa paring pangandikan dawuh wewarah dhateng kita sedaya minangka jimat kagem mujudaken masyarakat Dlingo ingkang ayom ayem toto titi tentrem kerto raharjo. Ibu bapak lan sederek sedaya ingkang kawula hormati,
ruatan murwa bumi kanti sesanti hambirat sukerto anggayuh mulyaning sesomo punika jumbuh kalian visi misi lan cita-cita pemerintah saya pemerintah daerah istimewa Yogyakarta menopo dini Kabupaten Bantul sehingga kita sedaya saged terus nglajengaken pembangunan kemajengan kanthi sesarengan antawisipun pemerintah daerah istimewa Yogyakarta, pemerintah Kabupaten Bantul lan pemerintah desa Dringo punika. Kita maklum bilih desa Dringo punika sedayanipun desa ingkang kondang, ingkang kuncoro, guyub rukunipun, masyarakatipun nyawiji, saged gotong royong golong gilik, saged sesarengan bangun, sedayanipun kabudayan ingkang sae, ingkang manpangati dateng kita sedaya. Pemerintah Kabupaten Bantul saya subangga kalian perkembangan lan kemajengan desa Dringo punika milo perlu kita santunaken anggenipun guyub rukun golong gilik punika sepisan malih kagem tumuju masyarakat Dringo ingkang jumbuh kalian sesantining ruatan murwa bumi punika hambirat sukerto hanggayuh mulyaning sesomo buat pilih mekaten nopo ingkang saged kawula aturaken kita suwun kanthi saestu panjenenganipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudoning Rat FM paring pangandikan paring dawuh paring wewarah dateng kita sedaya matur nuwun Dirgahayu Desa Dringo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kausanan Gundan Sabdo Tomo. Sang panjenenganipun Bapak Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat Magister Manajemen. Lan sak paripurnanipun sak mengke. Nyuwun gunan, nyuwun berkah pun kepanuhan netepaken bilih woh sawo minangka wujuding ikon desa Dringo kanthi tondo panabuhing kempul utawi gong kanthi menika sasana mewah wacana sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para promotor kang sepisan ngaturaken kasugengan ngaturaken kesehatan dumateng kita sedaya mugi menika dados amanah kita kagem nglajengaken budaya Dringo. Ingkang minulya Bapak Wakil Bupati, para alim ulama, Bapak Camat, Bapak Lurah, dan wonten saking wakil saking Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Bantul so Bapak Kapolsek Bapak Komandan Resort Militer yang Dringo dan poro sekabat ugi poro rawuh kakung mewah putri nem sepuh ingkang minulya salajengipun kula nami matur
menapa ingkang kula tingali mbok menawi sampun cocok kalan budaya adiluhung dene para sepuh lan ugi wonten ing babagan agami kita kedah ngaturaken utawi ngajengaken wonten ing babagan silaturahmi. Silaturahmi kita ingkang dipun pepetri wonten ing tanah Jawi menika inggih silaturahmi wonten tiga. Silaturahmi utawi inggih menika hablum minallah, hablum minalam lan hablum minannas. Bagai menika sampun kula aturaken wonten ing perduguan Koripat. Menika kedah kita cepengi awit silaturahmi tiga menika dadosaken kita anggenipun gesang wonten ing alam donya ngalam padang menika sageta slamet lair batos donya akhirat. Kanthi tuntunanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun mau dipun aturaken dening Bapak Wakil Bupati bilih budaya adiluhung menika saestunipun mboten saged kita jangka kanthi sak kanjeng-kanjengipun awakipun piyambak. Budaya adiluhung menika yang kita celaki badhe wonten batas, badhe tetep mboten saged kita jangka. Pramila budaya adiluhung menika kedah kita esti ingkang saestu supados budaya adiluhung menika mila trap-trapanipun kados dene agami. Budaya adiluhung menika budaya ingkang luhur, budaya ingkang agami kanthi lampahi adat istiadat ingkang sampun wonten lan ugi luhur. Pramila kanthi budaya adiluhung menika kita ngertosi bilih swargi rasa dalem sampean dalem ingkang jumeneng kaping sepisan ing Jakarta Diningrat ngajengaken sekawan patrap nggih menika nyawiji greget sengguh ora mingkuh mbok menawi wau sampun dipun aturaken dening Bapak Wakil Bupati nyawiji kita tetep kedah bersatu kadya sada ingkang dados sapu kedah wonten sohipun asohipun menika jenengan pemerintah supados kita tetep dados manunggal dados kegiatan ingkang sae ingkang saged ngajengaken kawontenaning praja menika saged ayom ayem tentrem tertora harjo. Sengguh sengguh menika mboten sombong dados sengguh menika percaya diri tetapi kita terus kalian awakipun piyambak mila badhe pun kaparingan amanah ingkang utawi nugraha ingkang saged mumpuni ing sebarang lir. Ora mingkuh menika artinipun utawi ingkang dipun maksud inggih menika tanggel jawab. Yen kita berbuat menapa kemawon kedah wonten tanggel jawab. Lajeng greget menika semangat. Dados kita sampun ngantos
mlopro wonten ing bab pendamelan utawi kawontenan ingkang marupi-rupi. Nika kita kedah semangat supados kita nika gandeng kudu nika datengipun saben menit, saben detik, saben dinten lan sak piturutipun pramila greget utawi semangat nika kedah dipun menapa nggih dipun uri-uri dipun tetep dipun menapa dipun cepengi supados kita sampun mlokro wonten ing kawontenan menapa kemawon. Semangat menika boten saged krukul sak kajeng-kajeng ewadene semangat menika kedah nggadahi pantun yen menika kedah kagungan agami kapitadosan lan ugi kencengipun penggalian supados kita semangat mbok mlawi desa Ndlingo menika semangatipun sampun sae awit dusunipun sampun ketinggal majeng boten wonten bentenipun lan tawes kita kalan desa pramila menika ingkang tetep kedah kita cepengi. Salajengipun sak sampunipun kita nyepengi budaya adiluhur kita kedah tetep nyepengi iman lan islamipun khususipun ingkang rasuk agami Islam sepatus kita sampun blender utawi medal saking rel-rel gesang lan panggesangan kita miturut agami. Salajengipun mugi-mugi ing dringo mriki kados menapa ingkang dados kekudanganipun Bapak Wakil Bupati Bantul supados kita tetap sejahtera, tertib, aman lan ugi pendudukipun sarwi kecekapan wonten ing babagan menapa kemawon lan ugi dados gesangipun budaya adiluhung ing desa Ndlingo mriki. Pramila panyuwun kula supados tetep rangkul rinangkulan antawis tunggalan setunggalan pun penduduk utawi warga ugi agami lan menapa kemawon ingkang gesang lan dados panggesangan ing dusun Ndlingo menika. Atus mekaten atur kula mugi-mugi kanthi kawontenan mekaten sampun ngantos ngicalaken babagan agami budaya adiluhung lan medal saking kawontenan adat lan budaya kita. Dados wau sampun kula aturaken yen ablum minallah kita kedah tetep mudi dos pundi kersanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa supados kita kaparingan mergi ingkang sae kangge pados gesang lan panggesangan ablum minalam supados kita sampun ngantos nelisir wonten ing saking rel-rel pandom agami, pandom adat terus kita ngawetan akan mengatur mereka sampun ngantos istilahnya pun sajen kagem ingkang bawreksa naming kita naming silaturahmi ingkang bawreksa nggih umat ipun Gusti Allah kita nggih umat ipun Gusti Allah tetes sampun ngantos kita nyembah ingkang nelisir saking aturan agami, aturan adat, panggesangan lan kesan kita. Ugi abluminanasipun kita sampun ngertosi piyambak, sampun sampun saged kempal lan nyawiji anggenipun kagungan damel ruwatan murwa bumi
ing Desa Dringo taun 2019. Lan ugi Desa Dringo menika mulai dados desa utawi desa budaya. Pramila sumangga mekaripun kabudayan khususipun kesenian ing Dringo mriki saged gesang kanthi sae lan murakabana dumateng warga. Kados pengkatan akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasemakan atas lo masih nunggu. Jimat tumrapi kabulo wonten ing laladan Dringo satus pinaku. Dipunaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan Bapak Sumardi. Saking anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Daerah Istimewa Yogyakarta. Aturaken sugeng lenggih. Sanjaring para rawuh panjenengan tentu kinabekten ingkang salajengipun kasuhun dumateng Bapak Lurah Desa Dringo. Nuju panjenengan Bapak Agus Purnomo. Atur panjenengan pambagyo harjo sugeng rawuh dumateng para rawuh sedayanipun. Kangge menika sasana woro kula sedayaken. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين أما بعد puji dan syukur kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala noninggih pangeran ingkang maha mirah lan asih ingkang tansah babar sih kulasih dumateng kawulanipun kalebet dumateng kula panjenengan katitik bilih ing ritalenggahan menika saged silaturahim sesarengan ing acara ruwatan murwa bumi Dringo kanthi kebaking karaharjan selawat serta salam mugi tansah katetepaken dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu menggah syafaat ditulungipun fitdini dunia hadal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para aji sepuh para bini sepuh miwah sesepuh ingkang ana ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang pantes sinungga ing pakurmatan dumateng larsanipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhoningrat MM ingkang tahat kinabekten dumateng panjenenganipun Bapak Haji Abdul Halim Musri yakunika Wakil Bupati Bantul ingkang tahat kinurmatan dumateng pangasunipun Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta dalasan rombonganipun ingkang kinurmatan dumateng Bapak Ibu saking DPRD Kabupaten Bantul lan ugi DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kula bekteni maturun sanget ingkang sampun rawuh inggih punika panjenenganipun Bob Kang Suwardi saking DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta lan ugi ngaturaken ngagungi maturuwun rawuhipun saking Bapak Haji Yasmuri saking DPRD Kabupaten Bantul Dapil 3 lan ugi dumateng pesanipun Bapak Haji Suryono
Wakil DPRD Kabupaten Bantul Dapil 3. Lan ugi sedaya ingkang mboten saged rawuh wonten ing kawedangan siang punika. Dumateng pangasaning Dinas Kebudayaan Bantul ingkang kula bekteni, dumateng pangasaning Dinas Pariwisata Kabupaten Bantul ingkang kinurmatan. Dumateng Bapak Camat Miwah Muspika Kecamatan Dringo ingkang kinabekten. Dumateng pangasaning pawiyatan saking TK, SD, MI, SMP, MTS, SMA ing Desa Dringo ingkang kinurmatan. Dumateng Bapak Ibu pendamping Desa Budaya Dringo ingkang kinurmatan. Dumateng sedaya pimpinan kelembagaan miwah pengurusipun ing Desa Dringo ingkang kinurmatan. Para rawuh sedayanipun ingkang kula bekteni. Nyuwun lumunturing sih pangaksama awit kula cumanto kemarang arsa nikas wacana mungel pangandikaning anggen panjenengan sami sekeca imbal wacana saperlu badhe nderek matur dumateng jengantika sami. Engga ingkang sepisan sinaos rawuh jengantika sampun sawetawis kula ngaturaken pambagyo sugeng rawuh sugeng lenggah kairing atur matur nuwun ingkang tanpa bebindhan. Atur ingkang kula kalih caos uninga bilih lampahing upacara adat ruwatan merwa bumi ing warsa menika beda kalian ingkang sampun kalampah. Ewa semanten makna saking wawisipun sami inggih menika minangka sarana wujud syukur menapa dene panyuwunan dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Lan estu perlu kita aturaken mbok bilih tradisi budaya ruwatan punika tradisi budaya ingkang adiluhung. Lan mugi kanthi muri-uri budaya khususipun wonten ing Desa Dringo punika samangke sesarengan lampah kanthi niat ingkang bangun Desa Dringo lan mugi dados dingo ingkang rejo mulya. Kejawi menika lampahing upacara adat ing warsa menika mujudaken kolaborasi antawisipun para ulama lan tokoh agami kalian para kebudayaan ingkang wonten Desa Dringo kanthi panjongko supados dados selaras serasi seimbang sedaya warga saged dorong gilik nyawiji dadi siji sesarengan bangun Desa Dringo amrih sansaya migunani. Atur angka kaping tiganipun acara menika saged lumampah awit wontenipun makarya sesarengan saking sedaya elemen masyarakat miwah panyengkuyungipun saking pemerintah DPRD saking kecamatan DPRD lan ugi kabupaten saking DPRD provinsi lan ugi kanthi menika katuraken agunge panuwun lan salajengipun mugi-mugi kanthi rawuhipun panjenengan sedaya punika samangke wonten ing Desa Dringo punika saged sae saged langkung maju khususipun samangke wonten ing kebudayaan wonten ing keagamaan lan wonten ing pembangunan. Lan estu kita nyuwun dumateng Bapak Wakil DPRD Wakil Dewan khususipun saking DPRD Kabupaten Bantul Dapil 3 Dapil khusus malih saking DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta linangkung malih dumateng samangke Bapak Bupati lan Wakil Bupati Kabupaten Bantul kita suwun anggenipun langkung gatosaken khususipun wonten ing pembangunan Desa Dringo lan iki yang ngabuten Bapak DPR Bapak Bupati kalian saking provinsi dinas mobile kita aturaken samangke ugi kita nyuwun anggenipun temriki badhe kita resmiaken anggenipun dados pawiyatan nggih punika pawiyatan budaya lan pramila perkembangan pembangunan khususipun gedung punika kita nyuwun mugi-mugi kalih ewu selikur punika
panjenengan sedaya kula mboten sanget jroning proposal mugi-mugi saged tebal. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lan salajengipun kaping tigangipun punika mugi samangke dhateng ngarsanipun dalasan Bapak Ibu para rawuh, Bapak lenggah ingkang kita hormatan. Saya disipun acara menika sampun karajik sawetis wekdal. Eco ewas manten awit kenging kawontenan kula sakadang miwah panitia milo tansih kathah pinanggih cecer cewet iwit saking Arum Lungguh miwahan suguh menepet dene lampahing tata cara upacara adat ingkang nembe kemawon kalaksanan kanthi menika kula dalasan sedaya panitia nyuwun agunge pangaksami. Ing pungkasan atur mugi-mugi gelaring upacara ruwatan menika ndadosaken sarana tolak balak kangge wirat Sukerto sehingga masyarakat Desa Dringo saged ayom-ayom tata titren lan nyawiji dadi siji bangun Desa Dringo kang migunani. Kejawi menika wontenipun hasil bumi ingkang arupi sawuk ingkang sampun cuma wis kala wonten ing tengah-tengah lapangan punika ingkang dados panggalaning uga rampe mugiya dados salah setunggaling ikon Desa Dringo ingkang saged lantaraken kemajengan ekonomi warga masyarakat Desa Dringo. Lan pramila saking menika atas nami pemerintah Desa Dringo lan atas nami lurah Desa Dringo netepaken bilih buah sawo dados ikon Desa Dringo. Bapak Ibu ingkang saestu kinurmatan mekaten lan semanten ingkang kawula aturaken sedaya lepat nyuwun pangapunten. Nuhun-nuhun kaula nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dipun aturaken sewu sawun panuwun. Nglebeti wonten ing acara ingkang pungkasan lan inggih panutup. Kanthi menika sumangga acara menika dipun sampuni kanthi ingkang rasuk agama Islam kepareng kanthi lambataken mawasan hamdalah wontene Bapak Ibu ingkang rasuk agama sanesipun Islam kasumangga. Panutup kasumanggaaken alhamdulillah rabbil alamin. Sasampunipun dipun tutup acara menika kalajengaken dahar sesarengan kanthi menika dumateng para-para paraga ingkang meraniti saken wujudipun sarang lansak pituritipun minangka wujudipun sedekah kote sedekah sumangga kula sumanggaken sak cekapipun ingkang salajengipun kula ingkang nderekaken wontenipun acara wonten ing kalangan menika purwo padya pusana kathah pinanggih jejer cewet aturi ingkang boten dalu saged sarjuni mugali sestu nyuwun lumantar ing sisa samudra pangaksami mbakaten